Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah, aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tanyak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karangka Dempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara